Jadi ning kene iki pancen getol anu lho Mas. Panjenengane Bapak Nur sak keluarga iki tentang keagamaan memang diperdalam tenan. Betul. Oh, sastu. Hidup dengan ilmu akan mudah, udah. Hidup dengan seni akan indah, hidup dengan agama akan mudah dan terarah. Nah. Kuwi lho sing penting. Ngono wae. Awakmu iki. Kowe kuwi lho kok iso. Awakmu lho. Sampeyan kuwi lho delokan we ngene iki. Contone Mas. Seneng ya man mesti bengi iki. Nepos bape. Tunggoni mbok edok. Iya. Apok ra kowe. Mlakune budaya karo agama artinya agama meniku namung sarana, tapi puncak spiritual orang beragama itu adalah akhlakul karimah dan berbudi pekerti yang luhur berguna bagi sesama manusia. Apa ngerti? Niku sing perlu dicatet. Ayo apa ngerti ya? Lho. Lho weru. Ayo padha ora ngertine lho. Sing genah aku kata-kata ngene iki, dadi derajat seseorang ini di dunia ini ndak ada yang beda ya, Mas? Okay. Yang diutamakan adalah ilmu dan ibadahnya. Kalau ilmu dan ibadah dan ketakwaan. Kuwi lho lek percil iki lho. Ora tekan kuwi ndak Mas, lek cethuk wong nyek, roh wong wedok arep dituku pira rega. Lah ngenyekan kowe. Sopo sing ngomong jajal? Lho, lu gendeng nek sampe nuku sampean kowe. Lho apa tak mangki lho 250 bos, aku 300 wani ngono jek. Lah aku malah ra opo-opo lho, Dek. Aku ora pira pira pira. 300. Lah kowe mbok nyang pira? Aku tak nyang itu limo enggak dikasih. Alah lah 50 teneng bolo gue di gede. Iya maaf maaf. Okay. Maksudnya gede-gede anu ne niku lho. Anu maesane. Maesane. Oh iya iya. Bener banget Mas. Jadi keindahan seni ini perlu dijaga. Betul. Contohnya kayak wong maca Quran. Leres. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kan diperindah di sini. Diperindah dengan seni. Ngono ya, Dek. Contohnya kayak wong adzan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Indah mergo dicengkok sarana seni. Jajal nek tanpa seni, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Iya. Oh, ngono ya, Dek. Lah, lah, lah. Lho. Wis sing ngrungokne mesti muni ngene. Lah sing adene kocok kok piye. Lah aku mesti lah sing ngrungokne wong gak apa-apa lah sing gendeng mesti selfie, Bro. Ngono. Selpa selfie mangsamu. Aku senengane kuwi. Kudu hati-hati. Iya ya hati-hati saiki. Ya paling tidak awakmu sak mlaku ki awake dhewe kudu bertindak. Tindak sapecak tembung saklimah jumangkaing suku mlebu metune napas kudu eling lan waspada. Apa to tegese eling lan waspada? Eling ning omah nduwe bojo. Waspada. Aja nganti konangan. Ayolah. Aduh, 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 sesama aduh, teman aduh. Harus bisa menikung. Omongan nek iso mesti parake mrono. Ora, ora, aku saiki wis non aku wis Mas, wis gak. Paling tidak sangu kanggo adik sing digitanke. Disangoni opo? Lah kowe kudu iso to menehi selawatan. Umpamane Mas. Wong sing gelem selawat ki mesti bakal entuk syafaat saka Kanjeng Nabi Muhammad sing diaturke Mbah Daud mau. Lho ndek Mbah Daud ngarep. Heeh, iso ora selawatan? Warono Mas. Lha kudu iso tak warai, kudu maju. Salatullah salamullah. Terus aku piye Mas? Antang ta kok sih. Ala ala toha rasulillah. Salatullah salamullah. Ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah. Jan kocok kok wisane ngeden-ngedeni kancane. Maksude nganggo gerakan ben indah ngono lho, apa-apa iku kudu nganggo seni. Oh, ya gerakane ya biasa ngene ngono kae. Mosok sulat lho kaya ora apik, Mas. Disesuaikan iki rambut basane apa? Iki rambut basane rekmo. Kenek apa rambutmu dawa? Sebab dawa kaya dah tumo sayang. Percel mbok sing enek maknane to gak napa nggih makna sebab itu wo senengane rondo malah sori sebab itu wo atine ben lego sebab oleh rondo. Iki gulu basane apa? Gulu apa Bas? Jonggo. Iki gulu bangsan basane jonggo. Kenek apa mbok nggo mangan sego? Sebab dikae mangan boto mesti bongko. Lah piye ta cili mesti ngono. Percil nek gulu aku gak seneng ku ngono. Oh, mesti ora duwe anu. Harga diriku jatuh tenan lebeng iki sebagai dagelan pondok. Lah pondok apa? Mewakili dagelan soleh se-Indonesia iki lho. Kowe soleh soleh.
Iki tangan basane apa? Iki tangan basane asto. Tangan tengen go muluk sego. Tangan kiwa geng rokok guwa. Wong edan. Gak aku. Wis les, nuwun sewu aku mau nek ndagel kemroh-kemrone aku mudun. Mudun tenan. Iya, Krik. Jatuh harga diriku. Kuwi anu guane pitik lho, Dek. Nanak pitikmu ngendok masa ape tangan-tangan cruk mesti tangan iki mak jelep. Lah lak pengin pitikmu bongko ya lebokno kabeh leng ngene. Oh, nggo ndelok ndok. Ndok gua mang, gua kuwi ndoke pitik. Tak kira dudu ndok pitik. Ngawur aku iki weteng basane apa? Iki weteng basane madaran. Kenek apa wetengmu kroncongan? Sebab aku rung dikei mangan. Cenes kula lho, Pak. Cenes kula Pak Ahmad, percil niki pelecehan niki. Gantinen duwe. Dek percil, aku jaluk ne pisan. Kok ngisin-ngisin, hei bolak-balik wis tak omongi pribon uang awet diki seniman-seniwati paling riskan lek ngomongin tentang duit dan sebagainya. Harga diri awet diki silaturahmi lho mas bah. Betul sampean, nah, saya acungi jempol sampean. Orang dikai nasi, orang dikai dalam, jalu jual duit. Nasi duit, kamu tahu enggak? Hola Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innaulloha masobiri. Man ahabba an yubsatallahu fi rizqihi wa yunsa'allahu fi atsarihi falyausil rahimah. Rungokno kupingmu dik percil. Artinya yen kowe kepengin dawa umurmu, akeh rezekimu, sambungan silaturahmi percil. Lah kuwi lho, bener. Dadi aja rungokno gobokmu, cil. Aja mung takok duit. Duit. Isin aku sebagai kancamu isin. Nah. Setiap pentas di atas panggung yang kamu bicarakan duet dan duet, malu aku dek cel. Iya. Wis bolak-balik padahal sak omongi lho, Mas. Langke. Lah iya kok pas. Camkan itu percil. Riskan seorang seniman di atas panggung ngomong masalah duet. Tidak baik percil. Rungokno gobokmu cel. Ya kowe milih apa ta? Duet. Ya tapi dulur kan rangge duwe bensine bosok. Tapi karo dulur, Dik, maksudnya apa mbathok melok dulur kowe. Sing penting ning. Lah tapi anggere sugih dulur kan awake dhewe kan anu, iso tolong-menolong. Tolong-menolong apa sosok dulur diutangi malah dinyek sosok akeh ngono kuwi kok. Kowe ra roh kowe, aku no mudeng, aku wis mulai pertama itu kok berangkangan. Jajal kowe, untuk dulurmu sugih nek sosok di Mbak aku utang 500. Aja, mangsamu apa? Dek 500 ya angel bleane. Wong wedok-wedok sing kan. Oh, sugih tapi cethil. Ngapa kok wong wedok-wedok? Heeh, bas wong wedok itu nyecret, ngono ki biasa. Tak omongi tenan dek awakmu hati-hati. Lha lek umpamane awakmu tresno karo bojomu, ngene kok ukur kok regani duit bojomu? Duit, Bos. Lho, ora iso. Saiki wong wedok kok dikek plek-plek-plek abang-abang ngono kentil ngene. Berarti awakmu ora ngrungokne tembang asmara ndana gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa mung ati pawitane dik cil. Ya kuwi mbiyen nek saiki ya ora. Saiki lho sak nek dhuwit ya kentil wong wedok-wedok. Terus bocah iki lho delok niki lho. Enam-enam lho. Kowe budal lho rene numpak wedah bebek no kowe didoni kowe. Lah rene nggawa jas no mesti ngintil kowe. Tapi nuwun sewu Pak Eko. Pripun? Survei membuktikan saya sudah menyelidiki dari Sabang sampai Merauke bahwa wong wedok karo wong lanang niku konsisten wong lanang. Ya kok iso lho. Betul? Boleh dites. Omonganmu lho. Saiki cara golek bojo ae. Ya. Tak tekoki Mbak Iwang. Mbak Iwang, sampean nek golek bojo milih sing apa? Ganteng. Ganteng. Lah awalnya ganteng, itu sisi sugih. Mbak Ginta, sampean nek mleh bojo golek sing piye? Sugih. Lah, iya ta? Alah, bocah saiki roh aku. Mbak Puri golek bojo mleh sing piye? Mapan. Lho, mapan. Mapan ya sugih, Dik, goblok. Mapan. Mbak Elis golek bojo mleh sing piye? Gedhi. Sing gedhi. Wah, lah iki ketoke kok metu. Survei wong wedok papat jawabane gak padha, tapi nek wong lanang mesti padha. Awakmu golek bojo milih sing piye? Ayu. Sampean golek bojo? Ya ayu no. Aku golek bojo ya milih sing ayu. Iya ta? Nuwun sewu Pak Eko. Mbak Elis niki ayu napa mboten? Ayu. Mbak Pak Eko ngesir. Pak Eko ngesir, Pak Eko ngesir, Pak Eko ngesir.
Jadi ya. Ya. Hei, sik. Sik. Saiki sik sik sik. Mbak Elis, nuwun pangapunten. Pak Eko niku cilik napa gedhi? Timbang sampean yo gedhi Pak Eko. Lah, Pak Eko gedhi, Pak Eko gedhi, Pak Eko gedhi, Pak Eko gedhi. Gampang mungkret. Ya ora. Sik, saiki aku tak takon. Monggo, monggo, silakan, monggo. Mbak Elis iki ayu opo ndak? Aduh, Dek. Daripada wadhe menyakiti atine wong, ngomongnya gak eruh. Iya gak eruh. Gak eruh bahasa aku bahasa sumpah. Mboten ngertos kula. Bedane bahasa aku rotor mas aku. Cantik semua. Iwang ki ayu ndak? Ya sembarang lah, Bos. Piye Dek ngono kuwi? Ah ya padha karo kancane. Padha karo kancane ngoten nggih. Oh, kowe menyang sir mateni aku.